ngahak kelawan lagu. Sopo tenane? Diwanohake. Aku Betari Nagari. Betari Nagarina. Jur sapa kang dadi arang? Iya. Diwanohake aku tenane Lego. Legowo. Dene ngopo sliramu kok kepengin lamus diri? Nggonku kepengin lapus diri tenane merga aku tansah disia-sia kelawan wong atuh. Merga kawujudanku sing ala ora kaya sedulur. Nanging Legowo. Kabeh mau tetep ana pitukon. Kae ana kang banyu bener. Coba ngilo sawetara. Loh, Biyen sliramu iki ketok ala merga disia-sia. iya. Nanging aku wis menehi sabiyantu marang kowe. Saiki sliramu dadi bagus. Betari Nagarina. Heeh. Yen kaya ngono aku nilake gumpanmun kang tanpa pindhan kelawan sliramu. Merga sliramu wis awet pitulungan kelawan aku. Nanging kabeh iki ana pitukone Lego. Ana pitukone. Iya. Banjur apa pitukone? Sawise aku maringi pitulungan marang kowe, gelem kowe manunggal dadi siji marang aku, ya gelem dadi bojoku. Aku kudu gelem dadi bojomu. Iya. Nanging bojo sakjroning batin. Betari Nagarina. Kaya piye? Ya, mergo gedhe labetmu kelawan aku, nganti aku saiki wis kawujudan kaya ngene, aku bakal nampa apa sing dadi kandhamu, aku gelem dadi bojomu, Betari. Legowo. Sakwise kowe wis gelem manunggal dadi siji karo aku, njur kowe ya wis gelem dadi bojoku. Mula bot-bot aku mbuktekke rasa tresna marang kowe. Bakal tak wenehi pusaka. Aku bakal sampean wenehi pusaka. Ja, pusaka kuwi kang aran Cemeti Sumut Naga. Cemeti Sumut Naga. Mula sawetara enten ana sedherok bakal tak pundhutake luwih dhisik.
Bali ing tandes Bali sapa kowe ae? Kula pengayoman saking Mojelengko. Noh loro-lorone gelem tak pek bojo, tak boyong ing. Nggih mboten saged Pak panjenengan ngersaken kula. Ya gene ora Ing napa boten. Setunggal kula menika mboten tresna kalih panjenengan. Lan malih kula salah satunggaling pengayoman. Ngono. Panjenengan tumindakipun sampun kados ngaten lepak nerak saking bebenah. Ora idep gelem ora gelem tak boyong ayo. Ayo tak boyong. Rahayune kok aku kokoh bakok. Kukuh bakok. Dalan sakmene jembare melayu nabrak-nabrak mripat ora nggo nyawang, Sopo kowe? Kencana Wulan. Kencana Wulan. Pengayoman saka Mojelengko. Boten. Ratu. Ratu ning Pengalaman. Nitik. Dateng agemanipun pancen piyai luhur. Maku pepejan niku rada ndangak. Terus mengisor gak iso. Paring asma sinten jenengan niku? Kencana Wulan. Iki setunggal Kula pun Retno pengayan wonten ing kraton Tang. Padha ratune. sami ratunipun. Ning ra wis kedarang-darang. Oh iya. Saya siji kedarang-darang. Kencana Wulan Purpur. Purbarekna. Ageng maksanipun kula menika Pangeran Adiwarna Pangeran Adiwarna. saking Galuh Pakuwa. Yen to pancen kaya ngono, tiba kebeneran. Aku nang iki sedulurku njaluk tulungan. Perkawisipun menapa? Iya oyak lawan pamane kang jenenge sapa menapa? Paman Gorawangsa. Gorawangsa. Badhe tresna dhumateng kula kepengin Nah, kaya kawibahan wonten ing kraton Tandes. Boten dipun ulungaken. Boten. Monggo wonten sawingking Aja mlayu. Pangeran Adiwarna Oh, Adiwarna krungu. saka ing Galuh Pakuwa. Krunguku Pangeran Suwarna. Karo pentong wis ora ono. Wanok Gorawangsa, pengayoman tandes. Yen kaya ngono kowe menungso sing gagah-gagah hangah-hangah Sakarep mulai ngarani. kepengin ngukui kayu bawan ing keraton Tandes Yo. kapora arep seneng. mundhut bojo kelawan Pancen. wanita sing ora tresna. Minggo bakal tak prakoso. Luwih becik kok urunge Aja. Ora iso nek kowe miyanget tak cepel Nuwun sewu. Paring asma sinten njenengan? Sampean niku napa pangling kalih kula? Panjenengan lak nggih Pangeran Adiwarna cote lho. Bener. Aku Adiwarna. Lah kok wis ngerti aku? Kula menika legawa. Iya. Sajake panjenengan kok ngimun kalih kula. Kowe aja ngino lho kowe. Boten, Aja ngenyek kowe iki. boten. Legawa Nggih, sing duk nalika semono rupane kaya barungan bubar. leres. Mitraku. Nggih, riyen cara semono niku legawa niku pancen kawujudan Allah. Saiki kok malah bagus. Kasunyatane kula sakniki kawujudan Sik, sik, aku ngerti titikane legawa. Lho. Lho, legawa.
Nuwun sewu nggih Pangeran Adipati. Iya. Rikala kula menika kawujudan ala dijak siya kalian tiyang sepupu. Ngantos kula menika kepengin lapus di. Nanging wonten salah sawijining pawongan ingkang paring pitulung dumateng. Banjur sapa sing pitulung lan kowe? Betari Nagari. Bedari. Nagorina. Lho. Sang Bedari Nagari. Bener. Menapa kapara leres aturipun legowo? Menawi ingkang saged tetulung lan legowo mitra kula menika ndika? Pancen bener. Sing menehi pitulungan marang legawa kang dadi bagus pasuryane ya mung angel. Matur sewu sembah nuwun. Dur sapa Sang Bedari Nagarina kula menika mitranipun legowo. Pangeran Adiwaro saking Kraton Galupa. kaya ngono. Nggih, Saiki dadi bagus to. kelakuan bagus. Ha iya. Wenter napa pripun? Ya mesti ki tak jepat-jepu dadi bagus kaya Kabedayan panjenengan. Sesule menapa kok saged tetulung kawara mitra kula niku saged Dimalehke nom ngoten pripun? Sesule menapa? gampang. Mengko tak wenehi pangertian ning kepungkuran bae. Oh, ngoten. Iya. Nggih kula jenengan. Saiki kowe kelakon dadi bagus. Nggih. Kowe ya mitraku. Leres. Iki aku bakal njaluk tulung kelawan kowe lho. Panjenengan badhe nyuwun sabiyantu kula. Ribet kang dilakoni dening Kencana Wulan. Iki mergo dioyak-oyak pawon sing ora tanggung jawab. Sawute tak pasrahke lan Oh kowe. kados ngaten Dik. Manduk kowe. Oke, balamu ngono. Kowe pancen ampuh. Lho, lakone bengi iki aku. Saiki aku duwe jago. Jago apa? Kok Kae mriki iki kae. Aku sing dadi jam. Aku Sapa kowe? aku lego. Legowo. Ya, Rangsa. ora wongso. Senopati ya ratu ing Tandes. Lho. Ora wongso. Piye? Ben kowe kena tak elingke luwih becik kowe bali ana ing kraton Paku. Aja nganti mbok bacut nunggon mutu minggat. Tiba kosok balen yen kowe kena tak elingke swingir. Maju salbane nganti. Oh, lakon dadi apa? Oi, bos. Oi, bos. malah aku nemplek kowe ning TikTok. Ah, sampean niku ampun ngino kalih niki. Dadi apa Niki niku piandel. Sing paring yo Nagarina. Mungkin niki cemeti. Ku cemeti Nagarina apa cemetine Kang Mani? Oke. Aja nyawang wujute. Eh aja cilike, kasiate. Ngoten nggih. Aja. Wong sapa mau? Wong saka Tandes, laine kok TikTok. Paman Gorawangsa. Goro Wangsa. Amin. Sapa Bagus, lan kowe cahayu. Sapa Kowe katone kok ya wong bingung kuwi tenane wong saka ngendi arep tumuju menyang. Kula saking Gunung Sumbing. nggih kula badhe tambak. Marginipun Kraton Tandes menika pundi? Dalane pancen iki pitung tombak ana dalan menengen ketekan Bedingin. Rampung Bedingin. Todanan. Ora ngono kuwi tumuju ing Kraton Tandes. Lho kok kepengin tumuju ing Kraton Tandes? Kula menika badhe pados pedamelan. Tenane Kraton Tandes ki ana sing kagungan. Sinten? Niki dak priyaine. Beneran kan? Tong niki ngene. Heeh, kepiye coba, Pak? Kula menika dipun utus Bapak Kimamoraka supados pados pedamelan. Yen pancen kowe golek gawean, mesti bakal tak tampa
ingkang kula kepireng menika badhe wonten dahuru utawi sampun wonten dahuru pramila saking menika. Kula badhe cawe-cawe nentremaken. Yen perkara nentremake mau rak wis di Nyatane pun rampungi dene sapa kae mau? Lego. Sampun rampung. Iku Telat tanpa ya ora ndayake sampean. batos kula ngeten lho, kula niku badhe ngayahi karya menawi sampun kula kasembadan kula badhe daftar KPK. Lah kok daftar KPK? Ono KPK. Yen pancen sedelan karemu kaya ngono, keparenge Sang Jwata Ratu wis bisa nampa. Mekaten. Umpama kowe dadi penyidik KPK, sing tak jaluk sing jujur lan amanah. Kok kula iki penyidik napa? Lah KPK Komisi Pemberantasan Kejahatan. Menika wonten pusaka. Lho, lha pusaka Menika pusaka Naga Sekti. Lah kok meh Nami padha panjenengan karo asta Bambang wonten ing Kraton Tangkus. Kula kinten badhe mugra-mugu ala Burma. matur nuwun yen kowe man sapa jenengmu mau? Kula satriya. Satriya sing sawiji pandhan. Mengkono ing Kraton Tandes jumenenga dadi warangkaku sedulur. Rening aku ya durung duweni sisian, tegese durung duweni garwa. Sapa sing mitulungi marang aku bakal tak suwitani. Hek, ning aja iki. Ampun kula to. Legowo. Kok sampun badai calon garwa. Lan Naga diwayu Iki to. diwayu. Dadi bojone Legowo. Senajan taku mbok wayu, kudu ate lho yo. Sing 3 dina kanggo kono, lah iya to. Sing 3 dina kanggo aku, sing Sing sedina. sedina diservis. Ayo to ben ora pegel. Yen perkara ngono aku manut Legowo. Nanging tak Pengayuman ing perlu Tandes. sliramu tak jumenengke pengayuman ana ing Tandes. kados ngaten iki. Nyun sewu kusumaning ayu. Redene menika sampun buntas pakaryan kula. Kula badhe unggah. Dadi warangka kok arep nang Lah kowe minangka dadi pasesen. abdi kudu mituhu marang dawuh Kula Pak. badhe nyuwun pangestu riyin kalih Sudarma. Para kesuwen ya kamu mengae sampean iki. Wah, Kene bareng-bareng Sudarmamu. iki kena diarani jalma tan kena kinira. Suradira Jaya Ningrat lebur dening Pangastuti. Leres. Sekabeh lelakon kang dumadi ana ing Kraton Tandes, ndah ana mula, Darurat Majalengka. Majalengka lan ana ing Galupakuwon. Sekabeh kaluputane dikubur ana ing bumi ning Pangapura, mugi ing Tandes, Galupakuwon, Majalengka, tukul wae karuhiran. Selamat sing nanggap, selamat sing ditangkap. Monggo. Ayo.